Apro bose ngawur kok. Kowe pokoke nek butuh job son ngawur ambek Apro ae kuwi pasti dibedil iki. Wis ora oleh seneni Mas Bri aku. Ngawur kok sampean kok. Aku diceritani arek-arek Jo, aku mosok to iya. Kari Twitter tok jarene. Gak apa-apa mental petarung iku ya ngono ku. Ora oleh dadi petarung Mas Bri jan. Wis mandek kok aja dadi petarung. Oke, ngono wis manut tok ae awake. Lah ya. Tommy infone benakne line array. Lah lapo line array gak lapo-lapo gak dibenakne. Nah ya, kok dadak koyo wong sulit. Pro ditunggu kejutannya di Ngagel Pati. Beres. Pasti terkejut. Lek gak terkejut dijongkrokno. Lek gak terkejut diumet nomor con di pantate. Son spesial wani gosong kuwi, Mas. Premane wis pensiun jare Bos Hapro. Iya. Yo, Yo, premane pensiun sik nyisih. Dadi wong anu wae, dadi wong sementara dadi wong slow cuma nek dijarak Mari ngene dadi Slow. Gus sik dek preman pensiun. nah. Alah ora ngara. Engko wayahe ning lapangan. Wis getno. cepat nang lapangan. Wis getno. Ngono. Piye gak operatore ndredeg. Ora nyare mau speke lebih dhuwur to Kang teko BDX 30. Sementara powernya sing speke paling dhuwur BDX 30.000. Wis ojo combas betapo. Wegel. Tak akoni yo YTTA ngisor berber keder sapmu. Tapi sapa Mas? Memet bonusnya teko Stephen wakeh wingi Memet. Wah, Opo? Leren Wakeh teko leren. Stephen. Lagi ini sing bagian eksekutor ora dibonusi kok. Memet tok sing oleh. Lah iya. Lah ndi treke sing anyar kok gak di stiker. Durung Halo, Mas. mari. Halo Mas, Mas BDX 30.000 gawe curung selikur P6 22 yang baca masuk gak? Kemasukan Mas. Gede ku kok suarae. Nah iya iki tonggo. Kulon Progo, budal dulur. 2829 maju tanggale. Oh, lah aku mau mangkane Mas Memet tak takoni jere Gawe BDX 30. kurung pasti ngono. Sudah pasti kok. Nah iya Mas di barang. Pasti ini 2829 kemarin kan wacananya 3031. Maju 2829. Suarae. Ya. Nah iya. Oke, siap. Cak Memet sido oleh iwak piro? Kate oleh iwak wong sikile sing dipancing kok. Ora oleh iwak tadi, oleh iku dengkule iku abuh. Ya aneh. Tommy. Kon jangan dadi opo, Tom? Dandani pasif barang kowe diamuk jeraganmu iki lho. Aku mari-mari tak terima Magicom barang lo Tom takon dandani Magicom ku. Kon tak kon benekno TV barang kulkas sak enenge kuwi lho. Jangan membahas merek bolo MC Selawe Pro sama BDX 30 kabeh balap.